Jadinya Adit makin ngendi lho. Ngerti lek kancane iki repot nyambut gawe dhewe. Kok mesti ora enek ngilang. Paling ning kono iki. Wis tak golekane. Yo iki lho tenan. Kopi asli antara perpaduan antara manis dan pahit menjadi satu. Jan ora kaya kopi dhewe. Jan cap asin. Aku lagi kelingan masalah di kok si anyel lho. Babi ai ala irobikuma tukat bukan. Nikmat mana yang kau dustakan nak? Lho, tenang toh, bocah dhewe niki ngopi nyantai. Oh yo, tak jarai kowe. Ten ono. Apa iso bocane telepon ya men iki teh jan-jan repot iki. Assalamualaikum. Halo. Oh, nggih. Pulau TV nggih. Mumpung wae ngalih. Tak jarai kowe tak kei uyah neh kopi. Bosok kowe. Oh, uyah lho ombenan. Siki. Apa kowe? Aduh, ya aja. Alhamdulillah, dah mencakap. Iya kalian kopiku. Iki kok kopi rasane kok maling ngene iki nyapo? Ini mesti ana jara iki. Jarane sopo lho? Jara joblas asem. Kopi nairat ngiram kok ngene asem. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, astagfirullahaladzim.